Kuwi ranjo ning kono ki adem piye? Ora mbok celuk-celuk. Piye? Maksudmu lho? Ah, wani ademe kaya ngono randang mbok celuk-celuk. Kurang ajar kowe. Wah, ki mang yo dapuk to bae, dapuk to. Kuwi dandan apa? Dalange barang ki melok ngomong ae. Kok sik ngerti-ngerti nek muring. Dalang ki yo wajibe dalang ki ngomong kok wong ngomong mbok seneni kok neh. Oh, ngenteni bare nika men ben. Lah sebabe napa? Ora ngrungokne aku, ngrungokne mercon nggih. Iya. Nggih. Ben ditelasne sik. Lah kados mekaten menika lho. Nggih. Kehebatan dan juga semangate Piyai Jarak. Nggih hebat. Nggih. Anggenipun kepengin memeriahkan bersih desa syukuran wonten ing mriki. Leres dawuh panjenengan. Malah kepara mengke terakhir mboten mercon, Pak. Napa? Langsung bom. Hebat. Apresiasi dan salut untuk segenap panitia bersih desa ingkang wonten desa Jarak mriki. Lah nggih, luar biasa. Nggih. Lagi iki lho dagelan metu dibarengi mercon ya iki. Nggih, nembe niki. Ben kersane telas riyen. Ah nggih. Nggih. Hebat. Pangapunten Bu Lurah. Wah, sampean kalau wau pun sapet jagong kalih Bu Lurah. Suwe. Nggih, kula mboten dandan wonten balik desa kadoan, Mas. Lah terus dandan temu ndi? Kula teng kandange Mbah Misnun. Ing atase jenengane pelawak kondang, pelawak viral laris kok iso ning kandang lho. Lah pripun wong balik desa adoh engko mlaku kadoan panjenengan apa pas nimbali kula mengke malah kesuwen. Akhirnya ampreh cedhake kula teng wingking. Nggih. Teng kandange Mbah Misnun iki sapine wih gedhi-gedhi, Pak. Nggih to. Kula pas pipis lho kok sapine wedok mundur ngene to. Wis jelas iku nek somben pedete mirip aku ya berarti karo aku Mbah Misnun iki. Iya. Alhamdulillah Nggih. kalau wau minggah panggung dikawal karo Linmas loro. Sing siji sopan tenan. Elok Piyai mriki kok. Sing siji nrimo. Kok iso nrimo? Lah jenenge sopan karo trimo lho. Nyat asmane niku. Nggih, sing sopan iki sampean pirsani piyayine. Pripun? Mas yo tuwekno gaul rambutnya dirondap. Saya kaya tanduran. Kula dikowawal ning ndi ditutne. Lho dandan ning kandang ya ditutne, minggah panggung ditutne. Nggih. Sing ngerti kalau dagelane teko. Lah sing gak ngerti kalau malinge kecekel. Kula kan nggih isin to. Niku mergo panitia tanggung jawab ngoten niku. Tanggung jawab. Nggih. Niki patut diapresiasi dan salut untuk pemerintah Desa Jarak. Nggih. Karena nopo sampun gelar wujudipun bersih desa punika naluri nalar sing diuri-uri Leres. warisanipun para leluhur, warisanipun para kuno. Nggih. Sebab apa diarani kuno zaman aku rung ana. Mulane dilestarekne diuri-uri ini adalah sangat luar biasa. Leres. Nggih. Hebat tenan kok. Nggih. Wong nyatanipun Piyai bersih desa niku janjane tetep sambung kali tuntunan agama kok. Leres. Gitu. Dawuhipun Intine nuwun sewu, intine Nggih. Piyai bersih desa niki lak ana telu. Leres. Siji syukuran, loro sedekawan, angka telu niki kangge ajange silaturahim. cocok Sing dawuh telu-telune panjenengan. diperintahne kali agama. Anando fatu minal iman, kebersihan sebagian daripada iman. Wong resikan menika saperangan saka iman. Leres. Jer ngawontenaken bersih desa menika bakunipun ngresiki jiwane, lahir lan batine supaya ora ana suker sakit. Adoh saka memala, adoh saka sukerta, caketa ing kawilujengan katentreman lan kabagyan kabeh warga Jarak tak dongakne panjang umur Allahumma. Amin. Akeh rejekine Allahumma. Amin. Sehat awake Allahumma. Lunas utange Allahumma. Jelas mekare gung lunas Mas nika. Kok iso? Amine banter kok. Oh iya. Kula niki kalih Piyai Jarak niku pun boten sinten-sinten Mas. Oh, asring tidak mriki to? Alah Piyai Jarak, Desa Jarak niku saya sudah paham. Desa Jarak niku terdiri dari 2 dusun, 4 RW, Leres. RT-ne 14, Nggih. jumlah penduduk 3100, rondone 240. Sampeyan ning nganti tekan rondo bareng Loh, ngapal. survei karena apa? Ini ada info yang masuk valid, boten Nggih. saking sinten-sinten. Tek akeh men rondone. Lho lah pripun lah Yayang, sampean boten pirsa Yayang to? Lah yang sapa? Lho Bu Lurah ibu pacare sapa masane?
Masya Allah nembe ngerti. Sekelimah sampean matur teng dhuwur panggung nyocok rasane ngatiku Mas. Sampean ketoke pengen dadi pesaingku ketoke. Ngapunten Cak Yuda, kula mboten ngertos saestu. Ora ngertos. Masya Pripun Allah. kudune kan sampean kulak pawarta. Bulurah ke sejatine sapa? Masalah saestu kula mboten ngerti. Dados bulurah niku Pengen nuwun sewu. dadi pesaing sampean teng mriki. Mboten ngerti. Dados bulurah gandeng kalian jenengan. Dangu Pak gandeng kalih kula. Pripun to? Syukur. Sampeyan ngelokne bulurah lemuwah ra ngisor iso dadi kasur. Ning dhuwur iso dadi selimut, ngiringan iso dadi guling. Keloni setengah jam ning sikil iso kram ngene terus. Nggih. Dadi jenengan caket sanget kali bulurah. Lho, bulurah niku pripun to nek kalih kula nek nimbali niku mboten Mas, mboten Cak, mboten Pak. Terus Sayang. Masya Allah. Lah kula nek nimbali mriko beb. Oh bebek ngoten nika. Nggih, ayang beb niku kula nek ndeleng mriku. Pripun sampean niku dangu mak gandeng kalih kula. Lho, lha iki to, mesam-mesem mawon to. Lho, pripun pedhek kula? Nggih. Modele nggih ngoten niku. Lah pancen piyanyene grapyak ngoten kok. Lah grabak sinten sampean niku lho, sampean niku sing sampean dol murah sampean sebagai wong lanang. Lah kok iso? Lah blurah sampean cedhaki terus. Lho, sing nyedake mboten kula, bulurah Lah, iki sinten? nyedak malah nyedaki kula malan. Tul. Weh. Kuwi dihormati piye sak desa lek menyeluk sak dhewe dhewe. Saya blurah nun saya. Aku kapil zaman pacaran. Tak teluk taltul ae. Pancen asmane dak watul. Nek dak wae ngedeni tule lho sing gak medeni blas. Nggih. Bu, blurah. Ayang. Wah, Dik kaya ngono to kelakuanmu. sampeyan nek kasar kuwi bulurah lho. Lho, maksudnya nuwun sewu ini tidak ada batasan antara lurah dan bawahan, tidak ada tamu dan apa itu tuan rumah. Ini adalah antar sesama kasih sayang. Wah, nggih. Sayang. Aja mbok baleni. Kowe iki nek wis sitok aku ya saku tok ae. Iya to. Kowe eling ora? Zaman awakmu jago lurah pertama sing ngragati sapa? Kok sing ngragati sampeyan to, Pak? Sapa sing ngomong ya pake kono to, Pak. Tak kira sing ngragati kono ora. Sapa kulon mamung nderek urun ndedonga. Urun ndedonga lho. Masya wong urun niku urung iso urun tenaga, iso urun prabeya, iso urun donga. Nek ora iso urun tenaga, urun prabeya ya urun donga. Ning nyatane pripun 3 periode dimenangkan oleh budak watul. Luar Pokoke biasa. solihah. Oh, elok tenan nggih. Wis pokoke 3 periode sok ben rasa jago neh. Ya ra entuk pancen maksimal 3 periode kok. Lah iya mulane ra entuk gak takon. Oh, nggih. Momo entuk ya menang neh dheke. Ora nek musuhe kok. Nggih rencana niki kula wau di WA. Pripun? Wayang kulit niki mboten namung setahun sekali. Pendak minggu, Pak. Alhamdulillah. Matur nuwun. Tegese bulurah kiai perangkat ngene. desa matur nuwun, sedaya para pinisepuh matur nuwun sampun maringi menapa menika rejeki dumateng Mas Yoyok lan kula rencana seminggu, Pak. Seminggu pisan ya. Nggih. Luar biasa elok tenan. Dalam bentuk YouTube. Lah gur nyetel YouTube bendina ya iso cak wingi. Nggih, lah tapi kan termasuk apresiasi teng panjenengan lan kula purun mirsani YouTube. Ini hebat, ini termasuk salah satu desa menjadi tolak ukur barometer di Ponorogo, Jawa Timur bahkan Indonesia kekompakan dan keguyup rukunannya dalam melestarikan budaya tradisi. Niki Pak, jarak kok Pak pripun warga masyarakate panjenengan pirsani. Ayem, tentrem, guyup, rukun, ora tau gegeran, ora tau tukar padu, beda karo daerah-daerah kono. Nggih. Ning kono-kono kae senengane tukaran, senengane gegeran, senengane gelutan. Karo tangga ora nyopo, karo dulur ora akur. Tanggane tuku kulkas atine panas. Tanggane tuku kalung atine melung-melung. Tanggane tuku mangkok atine gondok. Tanggane tuku ceret lho mencret. Nganti kaya ngono kuwi. Saking sereke milik barang kang melok selak kesusu muluk, iri serai dengki. Itu penyakit yang harus dihilangkan. Kados dalu punika tata lair kan namung hiburan. Tata lair namung tontonan. Ning yektosipun dalu punika tarekotan utawi tirakatan. Ngenuwun ning ngersaning Gusti supaya desa jarak menika pinaringan ayem tentrem, masyarakate guyub rukun. Amin. Hiburan niku namung selingan, bakune niku ndonga, Mas. Nggih. Ponorogo padakne. Nggih.
Ponorogo niku nuwun sewu agama sampun jelas. Lho pripun pondok mayak hebat. Nggih. Mriku wonten pondok terbesar se-Asia Tenggara namine Pondok Glontor. Niku Sik. Sampeyan iso ditapuhi wong pirang-pirang. Sinten Pak? Pondok modern Gontor. Kula wau ngomong napa? Glontor. Salah Pak. Aku ki benerne sampeyan. Lah nggih. Nggih. Pondok Gontor. Niku sing bener. Heeh. Lah sampean aku lho ngono piye? Sampeyanmu salah mergo muni glontor. Salah. Iki piye to? Kuwi njaluk dipacul lambemu apa piye ora? Lah Kuwi kan- dibenerke ngono lho. Lah ngerti wong salah kok sampean tiru. Berdiri di sini ini Nggih. mewujudkan bahwa warga masyarakat menika cinta terhadap agama, Nggih. cinta terhadap budaya dan juga bangga bernegara Republik Indonesia. Nggih, leres. Cekel kabeh warga masyarakat mriki. Nggih, leres. Kejawi Pondok Gontor ugi wonten mriki menika wonten pondok yang sangat luar biasa nggih Pondok Wali Songo Ngabar. Oh, ngabar Kecamatan ije. Siman mriki mila Nggih. kula ngaturaken sungkem bekti dumateng pepunden kula Bapak Kiai Ihsan ing Pondok Wali Songo Ngabar lan ugi Bapak Kiai Kusnun sugeng mirsani Nadianto lumantar YouTube mekaten. Nggih, wong Ponorogo menika pono punika ngerti raga punika awak. Leres. Ateges ngerti ning awake dhewe mulat sarira hang rasa wani. Nggih. Ora goleki elek-elian ning goleki eleke dhewe, ora metani elek-elian ning metani awake dhewe. Wong jenenge raga punika ragangane awak. Nah. Sing diragoi rina lan wengi, nek reget ya kudu gelem ngragati. Nah. Wong jenenge wae raga ragangane awak. Iya. Kanthi bersih desa kanthi sedekah bumi niku termasuk reget raga sing rina wengi diragoi niku diresiki lantarane tirakatan ndedonga hiburane wayang kulit. Nggih. Pripun? Kenapa kok hiburane wayang? Napa nih? Sebab wayang menika naluri Mas. Wayang menika jarwa dosoke warisane eyang utawa wajib sembahyang. Leres. Tinggalane para wali, tinggalane para sunan. Nggih. Paham kula? Sing nglakokne wayang jenenge dalang. Dalang. Nggih. Dalang menika tegese ngudal piwulang kang luhur, piwulang kang becik, sing becik padha dienggo, sing elek padha ditinggalno. Sampeyan dalang, Pak. Oh iya. Kok sik kelir ngopo kok rupane putih? Kelir rupane putih niku nggambaraken jagat menika suci. Apa to tegese suci? Bulurah susune sak panci. Kowe tak kepruk dhewe lho, Gak, ora maksudnya senengane ora sering anu ngoten lho, sering Nggih. sulanan suci tegese kaya jabang bayi lagi jabang lahir bayi ngono kang kae. lagi lahir ora duwe dosa. Nggih. Niku suci tanpa dosa ibaratnya kaya kertas putih, Pak Yoyo. Wayang tengen karo kiwa. Tengen karo kiwa. Kiwa tegese iki hawa. Wong kendel hawa napsune. Kumalungkung adikang adikung adiguna. Heeh. Sing tengen ngopo kok madhep rono, sing kiwa ngopo kok madhep rono kabeh renek sing madhep rene. Nek adep-adepan kancane glut ngiwangi, Pak. Lah iya ngono kuwi. Nggih. Filsafate nganti kaya ngono. Filsafate ya, lho Pak. lha sampean kula tangkleti sejarah mboten paham kok. Napa? Singosari ngadeg, bar Singosari ngadeg mudhun Majapahit. Bar Leres. Majapahit turun kerajaan Islam pertama Demak. ning tanah Jawa, Demak. Sakniki kula takok, sing ngedekne Masjid Demak sinten? Halah ora Raden paham. Patah dan juga Aduh, para wali Allah. Aduh. Enek saka guru Alah, siji alah, saka alah. Kanjeng Sunan Kalijaga. Kok sik to sejarahe ngono kuwi. Alah sejarah endi kok. Wong ngadeke Masjid Demak gak paham, sing ngedekne Masjid Demak sinten? Sunan Aduh, salah. Raden Patah. Aduh nyapa Raden Patah usung-usung barenge. Angel men to iki. Heeh. Jeneng Sunan Kalijaga. Ah, mboten saged. Lah sapa? Pengen roh sing ngedekne Masjid Demak. Pengen. Tukang karo kuli. Saman wis tau ngemut mercon bledos ning cangkemno wis tau. Nek kala jengking pernah, Pak, kala jengking. Loh, niki fakta loh, Pak. Sejarah itu jangan dilihat, jangan ditinggalkan. Jas merah jangan sekali-sekali meninggalkan sejarah. Sejarah menika sejo sing aja diarah-arah. Leres. Itu harus kita pertahankan. Lumadina agama suci mboten saged mlampah tanpa wontenipun Wali Songo. Leres. Nggih ta? Nggih. Ngene kok, Pak mantune Sunan e. Waduh. Sunan sapa? Sunandar. Iki lho Cak Yuda. Nggih. Iki Bu Kades, kepareng-paring dawuh WA kalih kula. Nggih. Bukades WA. Lah Nggih. kok malah WA karek kono ora WA karo aku. Piye to Dul karepmu?
Ya bener Bu Kades. Lah nyawang karo aku kan rada lumayan lho awakmu kaya gemuk ngono. Lho. Ngenyek sampean niku. Fakta. Pripun to? Nggih. Wong gila pe kaya ngene kaya gembok. Pripun Lho, niku? dawuhe. Surasane pripun? Mas Dalang, Ketua Paguyuban Kepala Desa, nenggih Kepala Desa Sekaran. Menika Pak Kades rawuh kalian Pak Dewan Bapak Rianto. Lah niku Mbak Kades Sekaran. Nggih. Wah, niku tukang nyawer niku. Nggih to? Nggih. Mbak Kades Sekaran. Wah, komplit berarti nggih jajaran Porpom Kimcam perangkat desa sekecamatan Siman ndugi sedaya hebat wilujeng rawuhipun Pak para Demang. Nggih. Dan Mila saking menika kula nyuwun nganti sanget dumateng Bu Kades, Nggih. Bu Dakwatul jenengan pinarak wonten pepanggungan mangke nderekaken Bapak Rianto ugi Pak Lurah Sekaran minggah wonten panggung. Ngoten nggih? oh ngaten nggih, diaturi minggaman mboten napa-napa. Duduk. Mangga. Duduk. Ayo kene sayang. Mangke anu garapane nderek mriki nggih Pak Prigel nggih. Nggih. Ya, nggih. Wis sampean kersane digarap karo Cacah. Ya gak ngono konsepe cak itu. Musike lho maksude. Nggih. Nah, nggih. Sugeng dalu Bu Lurah. Masya Allah piantun kok cantik banget. Ya iki Mbak Yumu ya iki. Loh, kok Mbak Yumu piye sampean temu pirang perkara kok muni Alah kaya ngono? ngono tak WA. Koken perkara niki mangke. Koken perkara nggih, Bu. Dirahasiakan. Sugeng dalu. Menika Bapak Lurah Pak Lurah Sekaran. Bapak Lurah Sekaran nggih, Aku Masya gak Allah. wani nyawang timbang radoyan mangan. Lah napa ta, Pak? Sangke ayune Masya tiwas Allah. ngengen ora kelakon tiwas rasa turu Pak Dalang ngoten critane iki. Kaya kula mawon malah aman. Nggih. Kula Pripun? nyawang debok entuk dhuwit, lek nyawang sinden kelangan dhuwit kula malan, Pak. Tuh. Alah mboten, ora Oke. nyawang debok wong kula dugi niki wong jenengan lirak-lirik ngene ngono kok. Asline kira mripatku kok. Nggih. Niku malah bagake niku Pak DPR barang. Menika Bapak JPR. Oh, menika Bapak Lurah Dongkol. Menika lho. Pak DPR. Oh, niki Pak DPR. Bos besar begune 40 iki. Wah, jan Masya Allah. Sampai nyanding iki. Sampai canding to, sampai canding wong ayu. Disanding. Iya, canding wong ayu, Mboten canding wong napa-napa ayu. to niki nggih. nyanding. Niki nyun sewu Bu Mbak Prigel, niki Dalam. Mbak Rasawu. Kombine 7. Pak Dewan niki begone 40. Wah, jan. Nggih, sampean pomo nyanding ki gak rugi. Monggo tak ngoten. serahne semua aku serahkan padamu. Lho. Atasi pokoke. Aku malah wedi to Cak Nggih. Ido. Pak Lurah Sekaran ini pinter lek ngremuk kancane ya. Ya, nggih, wes. Pinter Mbak Lurah. Lah kok penak men ora melok nangan-nangkane bludrah pulute ya kudu kabeh melok ngrasakne. Aduh, nggih, leres So, nggih. golekno. Lah kula kali Pak Lurah niki planggih padha karo anak karo bapak kok kon nyanding niku piye? Ora apa-apa, anak karo bapak iki nek pas akeh wong. Terus, Nek pas sepi kan ya tetep anak karo bapak. lah iya kene. Tenang mae Cahayu, tenang. Megane apa? Nyun sewu pun salah paham ya. Barang colongan setengah kurang susui biasanya enak. Yo. Aturane Pak Yudo ya. Pak Dalang ngatur ambisi kula teng ngeten niku. Pripun? Lagi ta. Mboten cah dibaleni, becas baleni. Mengke weanan mawon. Wi aran cukup weanan nggih. Nggih, nggih. Guyon-guyon sekedar intermezzo pun salah paham kok Lurah Sekaran yang kene dayoh omongane kok kasar ngoten. Nggih. Mboten napa-napa Pak Lurah, mboten napa-napa. Kan niate jenengan lah untuk menghibur warga masyarakat. Nggih, leres Pak Leres, Dalang, nggih, Pak. leres Pak Dalang nggih, leres. Lestari nggih. Lestari. Kembangipun lestari nggih. Mari Mbah Sawuh, derek Mbah Sawuh niku napa? Nggih, Lestari lestari. nggih, Mbah. Nggih. Duet kalian jenengan ngoten lho, Mbah. Mas Yudo, monggo Mas Yudo. Ya kula mboten apal kok. Niku suarane elek kok. Bener nggih, kula apal pun. Nggih. Ya maka dipun aturaken Nggih, Lestari bersama Mbak Prigel. Yuk, dados. Lestari. Horek-horek berkepita pedolo mangapak-ngapak geger pasewakan Jawi, Pak. Urung. Matur sembah nondalah mbok sedaya mawon Oke, to, oke. Pak. Wah, iki nggo alah surat cinta iki mesti. Nggih. Lah. Malah Bu Lurah. Matur sembah nuwun. Tur nuwun, Pak Mbak Lurah Sekaran. Wah. Pak Mas- Rianto matur Pak nuwun, Rianto, Pak Pak Lurah Lurah, Sawuh nggih. sembah nuwun. Mas Raga, nggih, Mas Raga. Pak Anu, nggih. Hebat, Pak Lurah Sekaran. Wih. Bu Lurah, matur Mas sembah nuwun Raga. Bu Lurah.
Sehat selalu nggih jenengan, nggih. Ampun kesel-kesel lho nggih. Nggih. Wah. Bu Lurah sehat selalu nggih panjenengan. Nggih. Hebat. Ampun anu lho polah nemen-nemen lho mengke anu nembe Ngopo? meteng nom. Nun sewu panjenengane lah bar kembali iki lak kecapean. Nggih. Akhirnya sempat opnam 2 hari wingi kuwi. Sinten? Bu Lurah. Nggih. Setu nembe keluar dari rumah sakit saiki duwe gawe. Dipujake muga-muga tansah sehat selalu. Ngono. Sehat Amin. seger waras, panjang umur, kagem Bu Lurah. Sehat. Iki nyapa to iki? Ya Allah, Gusti. Apa? Kuwi ranjo ning kono ki adem piye? Ora Iki mbok apa? celuk-celuk. Piye? Maksudmu lho? Ah, bane ademe kaya ngono randang mbok celuk-celuk. Ora ngajar kowe. Wah, ki mang yo dapuk Ngomong, to ah. Mbak, dapuk to. Wih Iya, dandan tapi- apa? Dalange barang iki melok ngomong ae. Kok sik ngerti-ngerti nek Lah wong muring. dalang ki ya wajibe dalang ki ngomong kok wong ngomong mbok seneni lho. Sing Lah didol yo ngomong kuwi nek kok. sampe aku ning kono kademen ora diceluk-celuk. Kok ngapunten kula mboten anu Gawane jenengan lho iki kudune lek ya ngapunten Mas bareng. ya kula mboten manu kula mboten ngomong panjenengan wau. Pripun? Bu Lurah niku kan ngresakne remenane kan wong sing paling ganteng. Raden Janaka. Bagus, nek nggon wayang kan Janaka. Nggih. Lah niki kula betakne Janaka Sri Wedar. Sriwedari to? Nggih, sampean pirsa Mas Ali Marsudi. Ngerti no. Kalah ganteng kalih niki. Nggih. Agus Pras. Nggih. Kalah ganteng kalih cah niki. Janaka niku. Janaka. Lagi iki ana critane Janaka tek plontos. Nggih. Ora lho, anumu ki lho ndi? Kuplukmu ndi kuplukmu? Jamangmu ndi? Lali. Iki Janaka apa alien ngono. Lali tak cangking. Nah, Iki lho apa ngono lho. Ademe kaya ngene randang diceluk-celuk kan. niki Banter lah. permintaane panitia Bu Lurah sing ngersakne. Nggih. Ken nyuwun Janaka. Niki mersih kersane napa niku tari Prahmen Bambang Cakil. Oh, nggih. Lah cakile sinten? Lho enten mengke kula saged nyakil. Oh, siap. Niki Ngono. kowe dadi Janaka lho, Jan. Saka kono lho, Jan. Aja jan ngono to lek nyeluk. Lah masuk Yo, ngono. yo sing lengkap Janaka Ya ngono. Mas lho. Janaka. Piye Heeh. jugete? Alah. Meseme lho. Iya. Pripun, Pak? Pripun? Mas Ali Marsudi pripun? Kalah tenan pedhot lek musuh iki. Lah iki jogete marai gumoh wisan kok ayo. Saking Sampeyan ning awi. nyek. Siap ya Mas Janaka ya. Awakmu ya engko nek tak anu ya ta. Nggih. Sri Drisanga sepinten, Mas? Nalika. Lah menengo. Menengo sisik ke lho. Nalikane roeng dalu Janakane ndoyong. Kaya uwit ta doyong. Apik wayange apik. Bumi goncang kancing. Ngono iki nyapa ngono kuwi. Ngono iki lho ben piye? Piye? Jare bumine goncang-gancing. Iki Mas sulukan bareng dodo bareng. Kowe ulat-ulat tok. Piye nek ulat-ulat piye? Tak. Tekan dadak melu-melu. Kaya polahe wong aceplek. Eling yen kelokeng rating bawana murwani. Ing bawana murwani. Lagi iki nek Janaka setruk kaya. Lho, pripun iki Kuwi lho sawangan iso keter lho. Niki garap Pak, kreasi. Oh. Garap kok. Ayo, monggo omong-omongan. Piye kabarmu? Alhamdulillah apik. Pengen apa aku ngebis ning kono Pak. Tak bis anu restu aku. Matane lho. Kok Lah, iso omong-omongan petuk karo enconane Jare kono ngomong-ngomongan. caturan wayang ki lho, Blok. Jan apa? Walah ngono to. Sodok kene kowe engko. Madang prekus, saya kalau tampil madang prekus, saya tampil prekus, prekus. Walik. Balik lho. Domong kualek. Kel. Suarane lho sing kuwalik. Piye to kuwi? Madang prekus, saya kalau tampil tamparan prekus, prekus. Yayi, ingkang walik contongipun. Ki suarane iki. Oh iya. Ya Le. Ono satrio bagus ngagelah tengah dalan sapa.
kene engko suaramu lho suara cakil iki. Oh, cakil to. Harga diri hamba kowe iki. Waduh. Cakil cakil. Apane? Bundek men kok cakile. Apane? Piye to cakil kok budek meng iki lho. Omongane ra genah lho. Kowe iki ngomong malon ae lho kono ben genah. Iki cakile rada budek. Oh iya iya iya. Cakil. Malah apik cakile ora. Ayo, rada alon ae, Kil. Ono satria kagelah ana tengah dalan mandeg dhisik Gus, mandeg dhisik ngaku. Buto. Kowe apa katarak? Lah nyapa lho? Lah wis mandek ket mau jek kon mandek. Dite kita ra cakil ki takone ya ngono kok iso. Sapane. Sapa mandeg dhisik Gus, mandeg dhisik. Sapa jenengmu lan saka ngendi papan dunungmu? Yen tambuh kambek aku. Alah. Janaka kok kambek iki lho. Tambuh marang aku. Yen tambuh marang kambek aku. Nek wis nganggo marang gak gawe kambek. Kambek. Iki malah kelingan bojone Aang aku ngene. Yen Yen tambuh marang aku panikaing Pandhawa kekasihku Raden jangan nongko. Raden sapa? Jangan nongko. Enak jangan tewel kei sambel raupne raimu. Ora Jangan nongko. ora entuk nesu. Ya aku ora nesu. Yen tambuh marang aku panikaing Pandhawa kekasihku Raden Janaka. Janaka. Ya Raden Darmadi. Permadi ding. Alah nganggo ding. Permadi. Ya kumbang ali-ali. Wah jenenge akeh. Enak. Kumbang ali-ali. Peran sejamu Den. Ngetutke jumangkaing suku Kedaping Netra. Kena tak kandhani luwih becik Bali Gus Bali. Aku mbok kon Bali. Yo. Ya wis. Lho. Aja. Lah kon Bali kok. Perang manute. Bali. Ngono kok ayo. Bali yo Gus, Bali yo, Bali. Rawon. Bali. Enak rawon. Enak Bali. Enak rawon. Enak pecel karo sate ayam. Terus culek ning mripatmu. Wong kok iso Bali iki kon bali. Ora entuk Kena nesu. bacut ora kena bacut. Kena mbacut ora kena ya mbacut. Das butok pating jenggelek. Ndi? Lah etok-etoke Mas Janaka yang bagus. Das buta pating jenggeleng, Janakane bagus. Makasih. Janakane modern. Yen ngono kowe wani karo aku. Sing tak wedeni ababmu. Apamu? Sing tak wedeni apamu. Wah, adalah kaci dhuwur. Kurang dur ancik-ancik Gunung Mahameru. Nah, sip. Kaci gedhe. Kurang gedhe Kemulan Mega. Sugih japa mantra. Ora watak satriya megur marang Batang Yaksa. Sugih utang. Sauren dhewe. Ya apa enek Janaka kok sugih utang iki lho kok. Muni takon sugih utang kok. Yen kowe wani karo tak tabrak kemudian langsung sumpir kuandam. Sing muni iki Janaka lancang meniki. Sing muni tabrak iki. Lah kono rantang nabrak-nabrak. Muni nabraki kowe. Ya. Yo. Yen pancen kowe wani karo tabrak kemudara sang sumpir kandham, Gus. Bro kalah 2 kali menang 6 kali inilah dia Christian. Tono pisan kowe. Malah tinju. Perang jeblosan. Goblok ora. Semalah kayak tawur nang orkes lho. Perang lho, perang sing apik. Ayo, keris. Nah. Tak keris. Lho. Kowe iki nyapa? Ora apa-apa keris etok-etokan. Ku menang kowe. Ya. Janakane mlayu.
Tak kepruk ndasmu kok. Kuwi Janaka cara ngendi kabeh wong disuduk lho. Mati kabeh. Janaka wong sekti kok mung dilawan. Kabeh mati. Urung mati kabeh. Kae sing telu sik urip lho. Kabeh mati. Apakmu kapan ya? Janaka kok dilawan. Loh, mati kabeh. Lah kok sing gameli sapa? Kene sing gameli. Ya wis. Mana sing gameli? Aku tak mati sisane. Pun bar wayange pejah, pun. Wis. Wah niki hebat. Pramen Bambang Cakil saking Sriwedari grup C. Grup C. Ayo wong tukang lokat mani wayang wong gumun. Hebat. Heh. Lho, sing nyendang gong urip-urip. Uripne, Janaka diuripne. Diuripne. Dilus. Pujo pajapu pinjal tumane asih semprong bolong bungkalu rondo ngono rawane melaku. Urip kok. Urip langsung iki. Mati. Aduh. Alah malah dhewe mati. Wah. Hebat. Lagi iki lho Cak Yuda. Napa? Janaka lek pancen ngligo tanpa ngangge kostum to. Nggih. Lah kok iso ngatasi Janaka iso ngangge puteran radio barang lho. Pundi puteran radio? Kuwi sawangan ngen dodo enek puterane radio. Alah. Iki apa to, Ndel? Iki caplak. Heh? Caplak. Mosok caplak? Caplak. Aku nek ngono duwe ngene loro ya, Nek. Kowe duwe lho. Caplak. Prigel kowe duwe apa ora? Alah. Alah tekok ngene prigel. Elak luar biasa iki. Prodo Mas lho Mas niku. Heeh, Mas Mondol ayo. Nggih. Maka pamundutan kersane diatasi Mas Mondol niki. Kula paos rumiyin nika. Saking Jayadipa Travel Jakarta Ponorogo. Tempat kantor Ponorogo Bapak Darsono Tranjang. Nggih menika nggih salam mugi Mas Yoyo. Niki saking keluarga besar yang ada di Jakarta, keluarga besar warga Jarak yang di Jakarta. Nggih. Niki sami nonton wonten ing layar lebar di sana. Terima salam kasih. Hormat nggih, sukses selalu untuk dulur-dulur yang di Jakarta. Nggih. Beliau yang ada di Jakarta sebagai donatur pagelaran malam hari ini. Leres. Nggih, leres. Ibu Mistin Pulo Gadung minta lagu Bojo Loro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Wilujeng dalu Mbak Luyu Limbuk. Nderek pitepangan kula Pak Suroso bakule sate ayam. Ingkang pidalem wonten ing Desa Jarak, Kecamatan Siman Ponorogo. Hambok bilih dipun keparengaken kula nyuwun gending caping gunung dipun jenglengaken. Kalian titipane anak putu. Gending menika kula aturaken sedaya para warga masyarakat Jarak. Sedaya para pamirsa ringgit pacucal, sugeng wungon lan sugeng mirsani. Nggih. Matur sembah nuwun. Nggih. Saking keluarga besar warga Jarak yang ada di Jakarta nyuwun lagu Gubuk Asmara. Nagih janji kalian tak tunggu balimu. Dudo etan portelon. Ini sapa iki? Lagu Caping Gunung nggih. Dari agen apa iki? Izaura. Pamundutan lagu Lestari. Lagu untuk istri tercinta Fitri Wahyuni. Ngersakaken aja lamis saking Budar Soto Ndelik Siman. Selamat untuk warga masyarakat Jarak. Mayoritas Caping Gunung tak yuto. Oke, siap nggih. Sing ngaturi sinten? Coba sik saiki ganti
Genduk Winong kelawan genduk Umi Hafifah. Ayo coba kaya apa ya. Nggih. Tanjake dhisik. Lha kersane dijeglek kalih Mas Janaka. Nggih. Coba kaya apa? Ampun macak ngeten iki ra gelem diceluk mondol. Ra gelem ya? Mboten, pokoke Mas Janaka. Ya Mas Janaka ya. Minimal ya jan. Ya, nggih. Lah iki jengleng lho iki. Nggih, oke. Nggih, siap, nggih. Pangkur samping gunung wiwit saka Umi Hafifah dhisik. Ya Afifah iki sing jeglek aku, engko nek Mbak Winong sing jeglek kowe. Oh Oke. Ya Om. Saben bengi nyawa Mantap. Wah, pisan nek krasa. Ayo monggo katembak. Nggih. katempat sakmene kupinge sak pira. Winong, nyenang. Nang. yen memajang amung karo kayak katembat Mas. tenan nih. Piye ta? Mang mati wis tak uripno lho. Lha terus. Kok iso malah kok gak iso kaya mang lho. Kaya mang sing piye maksud Sing kaya awakmu mau lho jeleng banter. Lah kowe lho tanpa gawe gerakan cukup ngene tok. Yap. Banter, kurang pendek kowe nyolot kurang pendek. Coba. Ih. Kok ora cocok to jajal. Sing kene kowe kan karo Umi jajal. Nyolot. Oh, Ya, nyolot to. Kok ora Padha ae. jajal iki. Sapa iki? Bir kita. Coba. Nyolot. Ora kena Podo ae. iki. Chandra. Buka sih. Bulurah jajal. Kae lho tengah. Lah iya ngono. Iya. Wah, cocok kowe, cocok. Ayo blurah. Ayo tak rabi. Rupamu kaya trowelu. Kalau. Makasih. Aduh. Wis kowe nang kono ae sing kena dijenggleng kono ae. Ya ngene iki kok menawa entuk tambah meneh. Nggih. Wong Yo. aku ora kena juga. Umi iki bagianku. kembang wae weton gunung Ngono kuwi lho. Lah gentung. Ini Mas, kaya kuwi Mas. Iki lho jajal kene. delok Bentar rene Umi Lah jajal Umi. gentung. Pendal. Nganti dol. Heh. Ya alah. Cocok kuwi tangga karo bulurah. Wis, aku kene aku gak melok kono aku. Porin iki. Weh, jan. Kok kaya tamu iki lho ning kono iki lho. Bawa pancene bojone lurah. Bojone lurah. Apa? Monggo lho Bu nek badhe dipun ketak ndase monggo. Ketoke kono karo kene ku akeh kene ketoke. Lah ya serasi ya Cak Yudo ya. Serasi. Serasi no. Pripun? Sing bulurah kaya komorate, sing lanang kaya komodo. Dadi
Kumajaya. Aduh, seneng ae. Kumajaya. Tak ngono. Iya ya. Bu Lurah. Ayo bubu. Alah. Ngawut teh. Ayo. Oh, Ayo nang. enak nang bagianmu. Pacita. Cah gendeng. Cah gendeng, cah gendeng. Sapa? Kowe. Penyanyi iya. Malah ngaku. Aku. Umi, ya. Dan Ya parian Mbak Lia, ya Mbak. Jarak kene Mbak. Ayo. Tuku salak Tuku salah. karo tuku bubur. Karo tuku bubur. Warga jarak mugi tambah makmur. Amin. Oke. Allahumma amin. Oke sih, ya. Oh, nganggo laras ya amin. Manuk, Oh iya. Manukmu ya. Manuk jalak, Manuk celek. mangane akeh. Mugi-mugi warga masyarakat jarak. Gesangipun. Nyapo pinci. Budosan iki kok iso. Jebul iki sing kesripet untu ora mung aku tok. Bundosan barang iya. Tularan awakmu lho, Ndol. Wong kok iso. Bundosan iya sik iso kesripet untu. Piye, Ndol? Wah, iki bahaya ketularan tenan Aku iki. pepes apa ora? Piye manuk jalak piye? Ayo. Marane kelingan manuk. Ayo, manuke mondol kari gecek kuwi lho. Kaku iki kok enek wong penampakan kaya ngene aku ki guyu tenan iki. Penampakan. Dalange lho muni janakane bagus. Manuk jalak Manuk nah. nyucuki gabah. Mugi-mugi warsa masyarakat. Warga kok warsa. Lah ya warsa termasuk warga kene. Oh ya kene ana jenenge warsa ya. Ora warsa, sing bener iki larsa. Lah iki apa cahe? Sik ta, aku kaku tenan iki. Iki gara-gara iki lho. Sik diliwati sik. Diliwati sik. Marai Kuwi poyoh kuwi kok suwi ora. Ayo Bu Chandra, Chandra. Jarak. blarak disampirke Sik. warga jarak mugi kathah barokahe. Allahumma amin. Bir. Bir. Enak Enak. Ngerti apa-apa. Kuwi ora apa-apa sih enak Enak. bocah iki. mangan timun. Alah. Enak mangan timun terus. Warga jarak mugi guyub rukun. Allahumma amin. Bareng enek mondol sinden kok gendeng kabeh iki malah. Anjen ngono ya iso nular kok, Mas. Ayo Mbak Prigel, sampean Mbak Prigel. Prigel. Ana luwak Ana luwak jenenge mondol. Ngene kok luwak. Lah apa? Ki asu kok. Nesu. Nesu. nesu dagelane lek gampang nesu ngono kuwi. Ana luwak Heeh. mangan pelem. Pelem. Masyarakat jarak Heeh. ayam tanteram. Allahumma amin. Ya. Bu Kesi wau dereng. Dereng rampung mau Bu Kesi. Nika sik guyu terus nika. Nika mangsawang bar iki mesti medun mau teles kebes kok jareke pisan.
perkara mondol iki bojoku teles kebes iki jarike lah. Ayo. Lah dingin guyu mak kok ndek cri. Ngene rasa trit-trit mbok di. Ndal wae aja nang kono rene ya bojoku Ndal gak kene tekan ndal. ora. Rai. Ngelek-ngeleki pemandangan. Kan, Mbak. Ya parian ya. Tarian kowe. Sirahe botak. Nah, bener. Ana kowe. Kok guyang-guyu. Gendeng kok kowe ya. Pancen sumeh kok. Waduh. Mugi sedaya warga jarak Heeh. tansah pinaringan rahayu. Allahumma amin. Ayo. Nong. Nah. Urung-urung koyo Ngemut pentol. senengane ngemut ta. Senengane ngemut ta. Mari kelingan ndasmu lho, Ndok. Nah, iku. Mosok sakmene dimut. Kok langsung dipamah nyawon dadi. Ya bene sak seneng sing tuku kok ya. Ngemut pentol. Terus Karo ngablak. Ngablak ah. oh karo mangap. Ah. Terus Mas Mondol. Goreng sampe kira. ambene duren iso. Ngomong amurin. Padha apane, Ndol? Padha apane? Padha gendenge awake dhewe. Mengelok nih. Gak tak sangoni nah kowe. Iki bengi iki penampakane reno-reno. Ayo Ki ditutupne gak? tutupne. Ngemut pentol. Karo ngablak. Terus? Mas Mondol ditresnani warga jarak. Gila, Ndok. Kok iso gak lho? Nek dhek sakmono mbane cintaku kabeh aku ngladeni piye, Pak? Maksudnya seneng karo karyamu lho. Oh, alah iya wes. Karya Makasih. Makasih. Nggih. Yo, nana. Yo. Manoneno. Panas udan panas saling haling haling Mat, ayo mat. Ha. Iso kok lho. Wes raimu suka iki ngomong. Nah, iki. Wes, koprol lho, Ndok. Ya. Dongakne muga-muga ayo pecah ndase. Ya. Painahmu lho, painahmu coba tengahmu lho. Dompoy lho, dompoy. Awas. Ya. Awas. Diresiki sik, Pak. Arep koprol, resi sik.